Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh dalam peni sepuhipun ingkang tansah kinabekten, para bapak saha para ibu ingkang tansah kinurmatan, lan lare-lare para yatim ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan nunjukaken raos puji syukur wonten Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya kanugrahan, rahmat lan hidayahipun kita saged kempal ing papan panggonan ingkang mulya iki kawontenan sehat wal afiat. Shalawat serta salam mugi tansah katetepan dumateng Nabi Agung Rasulullah SAW, Nabi ingkang miyos kanthi kahandah yatim saha dados tuladha utami kagem umat manungsa. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah, wonten perkawis kenging punapa kita kedah ngenengake sedekah saha welas asih kalih lare yatim. Ingkang sepisan jaminan badhe sesandingan kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing swarga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, "Aku lan wong sing nanggung lare yatim derajate ing swarga iku kaya nang kene." Artine sapa wae sing mulyakake lare yatim, mula-mila badhe celak kalih Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing dinten kiamat mangke. Ingkang kaping kalih, sedekah yatim punika menika jami kagem manah. Rasulullah palingi resep, menawa sira kepengin gunakake atimu dadi lumer utawa lembut, maka wenehana panganan marang wong miskin lan usapa mustakane lare yatim. Tegesipun kita kedah paring kawigaten saha raos ayem dumateng piyambakipun. Nalika kita dadosaken lare yatim bungah, Allah badhe dadosaken manah kita uga bungah. Ingkang kaping ketiga, minangka margi mimpangipun rejeki saha nolak bala. Sampun nate nggadahipun raos ajri dados miskin amargi sedekah dumateng lare yatim. Allah sampun janji bilih arta ingkang dipun sedahaken boten badhe kirang, nanging badhe tambah berkahipun. Donga-donga saking lare yatim punika donga sakti ingkang makbul saha boten wonten alangipun dumateng Gusti Allah. Lare-lare ingkang sanget kula tresnani, sampun nate rumaos piyambakan sajatosipun lare-lare iku kekasih Allah. Rasulullah ugi miyos kanthi kahandah yatim, nanging panjenenganipun saged dados piyambakipun jagat. Mula lare-lare kedah mempet anggenipun sinau, gedahipun gegayuhan ingkang inggil saha boten kendhat anggenipun donga. Kita sedaya ing mriki punika keluarga panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah tansah paring berkah dumateng sedaya, pengupaya kita paringi jembaripun rezeki saha kersa nunggalipun kita sedaya kawontenan ing swarga sesandingan kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkaten sesorah saking kula. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.